Ing sawijining wengi, sawise anak mbarepku lair, aku jagongan karo bapak. Awitane mau ngobrol santai ngalor ngidul ra jelas. Jenenge wong tuwa karo anak yo bebas arep bahas apa wae. Nanti aku miwiti bahas babagan kondisi negarane awake dhewe, Indonesia. Iki rada jero. Aku ngudur rasa karo bapak. Aku kuwatir karo masa depane anakku besok. Apa iso anakku besok nek wis gedhe tetep iso njaga awake ben tetep iso resik saka perilaku sing menurutku wis ora bener, kayata suap lan uga korupsi lan akeh babagan liyane. Pangsulane bapakku marai aku kaget. Ngono kok mbok pikir? Rumangsamu jaman kuwi apa ajek terus? Jaman kuwi muter le. Nek saiki ngono durung mesti besok ya uga ngono. Ngoten nggih, Pak. Lho lah iya, jaman kuwi berubah. Tatanan besok kuwi luwih apik. Krungu penjelasane bapak, aku dadi rada adem. Bengi kuwi aku sinau pisanan babagan falsafah Jawa sing diarani Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan kuwi kasusun saka rong tembung, cakra lan manggilingan. Gampange cakra kuwi roda, manggilingan kuwi muter. Dadi cakra manggilingan kuwi roda sing muter. Urip kuwi kaya roda sing muter, kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur, ora ajeg. Nek dikaitno karo cerita wayang, cakra kuwi gamane Kresna. Bentuke kaya ngene. Nek sampean pengen weruh bentuk cakra ing jaman saiki, ya mirip-mirip gir sepeda. Bentuke bunder ning ana grigine sing lincip ning pinggire. Cakra Manggilingan iki kebagi dadi rong dimensi. Dadi ana loro, yaiku dimensi mikro lan makro. Dimensi mikro kuwi disebut jagat cilik lan dimensi makro kuwi disebut jagat gedhe. Jagat cilik kuwi contone babagan nasib lan siklus panguripane manungsa. Ketana ning alam roh, lair dadi bayi, bocah banjur dadi wong dewasa, tuwa, mati lan akhire balik ning akhirat maneh utawa ning alam roh maneh. Kuwi ana sikluse. Nek ning piulang Jawa, siklus iki diwedhar tuntas ing tembang macapat sing cacahe ana 11. Saka roh balik maneh dadi roh. Saka masku mambang balik dadi masku mambang maneh. Kuwi mikro. Sawise mikro kaping pindho yaiku dimensi makro utawa jagat gedhe. Contone Cakra Manggilingan ing dimensi makro yaiku sejarah. Sejarah miturut wong Jawa kuwi muter. Apa sing kedadian jaman dhisik iso kedadian maneh ing jaman saiki. Lan apa sing kedadian ing jaman saiki iso kedadian maneh ing masa depan, ing mengkone. Motivasi, sebab, refleks, reaksi lan cara solusine uga padha, mirip-mirip. Merga pelakune uga padha, yaiku makhluk sing diarani menungsa. Sing instinge ya ngono-ngono kuwi wae. Umpamane ana bebedan paling mung beda-beda sithik merga kondisi jaman wae. Liyane padha. Proses Cakra Manggilingan ing peradaban menungsa kuwi owah gingsir gilir gumanti. Manifestasi saka kedadian kuwi akeh wong sing ngarani aran wolak-walike jaman. Ning video iki aku khusus bahas sing dimensi makrone dhisik, bahas jagat gedene. Dene sing jagat cilik insyaallah mengko tak gawekno video khusus. Elingno aku ning komentar nek lali. Pemahaman babagan siklus sejarah iki penting tak sampekno dhisik, merga aku uga sering gawe konten utawa video babagan sejarah. Mula iki penting kanggo landasan, penting tak gawe dhisik sadurunge aku mbahas babagan sejarah liyane. Jadi utamane video iki kanggo jawab pitakonan, apa bener sejarah kuwi ancen muter? Terus piye carane awake dhewe iso niteni, iso ngramal utawa ing bahasa ilmiahe yaiku iso memprediksi apa sing kira-kira kedadian saka sinyal-sinyal sing awake dhewe waca saiki. Nah, iki ana ilmune, ora nganggo klenik ning nganggo ilmu filsafat.
Awake dhewe kuwi urip ing telung dimensi wektu. Biyen, saiki, lan besok. Masa lalu, masa sekarang, dan masa depan. Wektu kuwi ora iso diputer walik, maju terus utawa linear. Nah, sejarah utawa peradaban kuwi uga maju terus, linear. Tokoh filsafat barat modern kayata Hegel ngarani yen sejarah masyarakat kuwi saya rasional. Dene jare Agus Comte, sejarah kuwi ancen maju saka fase teologis, metafisik dadi positif. Suwe akeh wong sing saya rasional. Nanging sakjroning arah maju kuwi tibake ana pirang-pirang babagan sing malah mundur. Pinemu iki digagas tokoh filsafat liyane kayata Goethe. Kelompok Goethe lan kanca-kancane iki sepakat yen sejarah kuwi ngalami regresi. Ora linear ning uga regresi. Dadi pas maju kuwi sejatine uga mundur. Maksude iki piye? Contone ngene. Ilmu pengetahuan lan teknologi kuwi kan berkembang terus. Dhisik durung ana HP, saiki ana HP. Dhisik umpamane aku ning Jakarta sampeyan ana ning Surabaya, ora mungkin sampeyan iso weruh rupaku lan jagongan kanthi langsung. Ning saiki sawise ana video call, kuwi mau iso kelakon. Iso lewat aplikasi WhatsApp, Zoom, Google Meet utawa aplikasi liyane. Asal kuota internete ana ya mesti nyambung. Awake ana ning kene ning iso nemoni wong liya ing tlatah liyane. Kuwi nek jaman dhisik kan ra mungkin kecuali sampean nganggo ilmu raga sukma. Nah, saiki mungkin wis kedadean. Nanging senajan ngono, kemajuan teknologi lan uga ilmu pengetahuan iki kadang ora dibarengi karo majune babagan-babagan liyane. Kayata kearifan lingkungan, kesehatan utawa rasa kamanungsan kuwi justru kadang mundur. Pertanian saya maju, ana pestisida, nanging ing babagan liyane iso marakno kanker. Spiritualitas uga ngono, uga mundur. Akeh wong sing KTP-ne tulisane Islam lan sak panunggalane, ning sejatine prinsip uripe wis nganut materialisme. Swarga lan neraka ing masyarakat modern saya ora ketok. Wong Jawa sing biyen percaya yen ngalam kuwi ana telu, yaiku ngalam purwa, ngalam madya lan ngalam wusana, saiki padha lali. Dikira ngalam madya kuwi bakale kekal. Iku lagi ning Indonesia, durung ning negara maju liyane kayata Amerika lan sak panunggalane. Saka kedadian kuwi, mula banjur mecungul kelompok-kelompok sing pengin balik ning ajaran leluhur. Mergo nganggep yen jaman biyen kuwi kualitas menungso lan teknologine justru luwih apik timbang saiki. Contoh gampange, telapak utawa ora sandalan kuwi tibake secara kesehatan iso ndadekno fisik utamane jantunge menungso dadi luwih kuat tinimbang sepatunan terus. Aliran pemikiran iki sarujuk yen sejarah kuwi ora maju utawa linear ning ngalami regresi utawa kemunduran. Iki ana benere ning uga ana salahe. Diarani mundur ya bener nanging diarani maju ya bener. Awake dhewe kudu iso berpikir kritis lan memahami iki kanthi luwih komprehensif. Lah sing bener maju apa mundur? Para filsuf Jawa jaman dhisik duwe pinemu yen sejarah kuwi ora maju lan ora mundur ning mubeng. Dadi kaya cakra manggilingan sing tak sebut ning wiwitan mau. Tokoh sing sealiran karo pinemu siklus iki sing pernah tak waca yaiku ana ing teorine Mbah Rangga Warsita lan Mbah Ibnu Khaldun. Miturut Mbah Rangga Warsita, mutere jaman kuwi ana utawa muter ing telung kondisi, yaiku jaman kala tida, jaman kala bendu, lan jaman kala suba. Jaman kala tida kuwi jaman egoisme, jaman ing ngendi kabeh wong ngejar kepinginane dhewe-dhewe. Akal sehat wis rada ora digagas. Adil lan ora adil, bener lan salah wis ora direken. Umpamane direken bedane tipis. Tulisan lengkap soal jaman kala tida iki ana ing jero serat kala tida. Teks sing paling terkenal lan akeh dieling karo wong-wong tuwa jaman dhisik yaiku ana ing bait kaping 7. Isine ngene. Amenangi jaman edan, ewaya ing pambudi, melu edan nora tahan. Yen tan milu anglakoni, boyo kaduman melek. Kaliren wekasanipun. Dilalah kersa Allah, begja-begjane kang lali, luwih begja kang eling lawan waspada. Saking apike piweling iki nganti ana tulisan Jawa ing sawijining tembok ing Leiden Walanda. Isine ya bait iki. Dadi eman nek awake dhewe sing wong Jawa ora mudeng babagan iki. Bait iki nerangno, wong sing menangi jaman edan kuwi marai ewah kabeh. Arep melu edan ora tahan, ning nek ora edan ora keduman. Nanging kersane Gusti Allah, sak beja-bejane wong lali kuwi luwih beja wong kang eling lan waspada. Kata kuncine ning kono, eling lan waspada. Mengko dibahas luwih jero. Sakwise jaman kala tida yaiku jaman kala bendu. Jaman kala bendu kuwi jaman edan, lanjutane jaman kala tida. Ketokane kondisi stabil ning sakjane ora didasari rasa sadar. Ora sadar yen ana sing ora bener, ning wis kadung dianggep bener. Merga wis kadung kulino. Bagi-bagi dhuwit sadurunge pilkada dianggep wajar, merga wis kulino.
kudu mbayar dhisik ben ditampa dadi pegawe lan wayah munggah pangkat uga kudu mbayar. Dianggep wajar merga wis adate ngono. Joget-joget karo pamer udel dianggep biasa merga wis kulino. Pamer-pamer donya dianggep biasa merga uga wis kulino. Ing jaman kala bendu iki wong sing bener dianggep aneh lan kuno, ora gaul. Lan wong sing gaul kuwi sing dianggep bener. Nah, kuwi ciri-ciri jaman kala bendu. Nanging jaman iki uga ora permanen, ora sak lawase. Mesti bakal ana wong-wong sing dianggep ora gaul nanging banjur moncer, diteladani lan diugemi. Lan wong-wong sing apik mulai tukul saya akeh. Nek wis ngono, mula siap-siap mlebu ing jaman kala suba. Jaman kala suba kuwi jaman sing stabil, adil lan makmur. Stabile ora mung ning raga, ning uga ning jiwa. Ing jaman iki, Ratu Adil bakale mecungul. Ratu Adil sing asale saka wong-wong sing eling lan waspada. Ratu Adil iki sing uga bakale tansah ngelingake yen awake dhewe kudu eling lan waspada. Merga yen rasa eling lan waspada kuwi wis ilang, mula bakal balik maneh ning jaman kala tida. Muter terus kaya ngono. Ki mau falsafah miturut Mbah Rangga Warsita sing luwih mbahas ciri-ciri wonge, ciri-ciri masyarakate. Kanggo nglengkapi pinemu iki ben jangkep aku perlu ngenalno teorine Ibnu Khaldun. Yen Rangga Warsita luwih ing sosiologi jaman, Ibnu Khaldun fokus ning fase kerajaan utawa negara. Miturut Ibnu Khaldun, negara kuwi ngalami 6 fase, yaiku lahir, tukul, diwasa, stagnan, merosot, banjur mati utawa bubar. Lan sakwise mati banjur tukul maneh negara anyar utawa dinasti anyar. Muter kaya ngono terus. Suwene fase kuwi tergantung kondisi masyarakate. Dadi ana negara sing wis maju utawa diwasa ning kok ora bubar-bubar. Kuwi mergo generasi anyare gelem berubah saengga iso nglanggengno kejayaan bangsane. Mula generasi nom kuwi penting. Lan ana negara sing tukul, fasene tukul berkembang ning kok ora maju-maju. Kuwi uga tergantung generasi nome. Ramalane Ibnu Khaldun iki ora ngaya-wara. Ing jaman saiki, awake dhewe uga akeh ngonangi negara sing ngalami fase kuwi lan akhire bubar. Sing aku dhewe tau menangi yaiku negara Uni Soviet. Aku isih sering nonton iki ning TVRI. Soviet kuwi mulai ngadeg ing taun 1917. Wiwitane dipimpin dening Lenin. Wilayah kekuasaane ombo banget nganti meh separuh donya. Sakwise ngalami fase-fase kaya sing disebutno Ibnu Khaldun, negara iki akhire bubar ing taun 1991 nalika dipimpin dening Mikhail Gorbachev lan akhire pecah dadi negara cilik-cilik. Conto liyane sing rada kuno yaiku Kekaisaran Ottoman utawa Kekhalifahan Turki Utsmani. Kekaisaran sing gedene ngawu-ngawu iki uga akhire bubar ing taun 1922. Ning Indonesia dhewe contone malah luwih akeh. Kerajaan-kerajaan Indonesia kuwi akeh, ngadeg bubar kuwi akeh. Ana Kutai, Medang, Sriwijaya, Singosari, Majapahit, Demak, Pajang nganti Mataram Islam. Kabeh sing tak sebutno kuwi ngalami siklus persis kaya sing dijelasno Rangga Warsita lan Ibnu Khaldun. Runtuhe sawijining peradaban kuwi miturut Ibnu Khaldun cirine ana 6 yaiku 1 nalika rasa adil wis mulai langka, 2 gap antarane wong sugih lan pelarat saya amba, 3 mulai ana penindasan, 4 sistem nilai lan moral ing masyarakat mulai ilang, 5 akeh wong sing nutup awak lan ora gelem berubah, ora gelem sinau, lan 6 akeh bencana alam utawa pralaya. Nah kuwi nek kedadian kabeh ya bar. Ning nek isih salah sijine isih iso didandani. Saiki monggo diwedhar bareng-bareng. Nek miturut ciri-ciri saka Rangga Warsita lan Ibnu Khaldun, Indonesia kuwi saiki ana ning fase ngendi lur? Ben interaktif, sampean oleh nulis ning komentar apa sing dadi pinemune sampean. Miturut Rangga Warsita awake dhewe iki ana ing jaman apa lan miturut Ibnu Khaldun Indonesia iki ana ing fase apa. Tulis wae ra usah ewo. Lan saka kabeh komentar kuwi mau, saka gaya tulisane awake dhewe iso mbedhek Indonesia iki ana ing jaman apa. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.